Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Kuwi larangane negara uga larangane Aku ora oleh. Lak titip ra apa-apa. Ning anggarwa kedepa ngapuramu kang mas bapujanku. Tinggi mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding sumber mulya. Nek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Ngomong lha bisa kasempatan anto jakiringka. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bendina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik. Apa? Tetetan. Tetetan. Jadi niku nomor angka. Gampang. Kuwi larangane negara uga larangane aku. Ora oleh. Lak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. Bulan Muharram. Mapak Suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga dusun Semanding Desa Sumber Mulya Desa Sumber Mulya Kecamatan goblok Kecamatan ya Ketan Macan apa aja Kecamatan Jogoroto Jombang Kabupaten Jombang wonten daleme Gus Dedi nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng amin tansah pinaringan panjang umur amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bawa. Ya. Ya, bawane apa? Tentang gula. Wah, Dandang masuk. bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki niken klangenane sing klasik. Klasik kan. Sambung wanci dalu. Wah, cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le ning ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja memang keluarga seniman tradisi ngono. Mulai teko romone ya putra-putrane ya enek sing dalang, enek sing seniman tradisi. Dadi wis luar biasa ngaten. Tukang sane ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
mau bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di sini tuh ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku bibiran suwi. Omongnya gak mana Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Terngiang aku terang. Brandene maksa sekar. Ngene iki ditanggap 300.000 apa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Iya bener-bener. Kadang aku semangat ya jarene. Melok elektron. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu. Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek gayang. enak. Apik suarane. Iya. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu sing gedhe ngapuramu kang mas babojanku jajang tong atiku sambungku mong banci dalu ngrobita sarimu kalaman karamamu kang emas kang merah saking murni lestarine tapi
boyo yen tak sedang rip lan nandika mesti bagian mulia jerlair putri Sulestyo terus bisa nyuwara nika kang mesra. Tembange iki ngapa Mas Broto? Inggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan lowegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Bener ya? Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jeneng goyang tretek. Apa lah yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil kok. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Eh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Eh? Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Lanang akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya niki. luar biasa. Semangat ya, Nduk. Ya, thank you Mas. Sampai diranti warga masyarakat semanding Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah moncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal yo ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa Matur maneh? napa malih? Apa maneh? Nggih, lah iya toh. Ya, Masa manut siji aja. tok? Pokok aja MBG. Enggak, tadi aku sudah dua. Masa sih? Dua Baru- bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke, Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo. Sak Masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bledok becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau mah. Lah kuwi lho Ico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijal Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musike rame iki. Ora rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa Iki diberi nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Iki Bersama campur sari New BNW. iki Gus BMW, Dedi. apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus katuran Dedi nikah. katuran munggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ketemu ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane mboten Gus, regengne Gus, suasana monggo, Gus. dalu menika.
Nah, monggo Gus Dedi. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Ganteng. Iya ya maaf toh. Ya kok iso kepleset. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Nang tuweke dilinan. Tuk. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang nggih. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing ada sakit meripat, sing ada kuping tuli, nggih. Sing ada dulur tunarungu, nggih. Sing ada penyakit migrain, lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap. Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngesake tembang. Nggih, Apa tembang Ketok apa? aku ki arepe aku lah konsultasi. asal tangklet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek Bukan umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane dhewe kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne iki. Lho nggih saged ngeten. Langsung Iki niku, aku instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budak jenengan tambani ngeten to. Kowe iki rada Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis butrek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga. Tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan.
Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan, gratis, tis. Luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Nah, Ora usah, ora usah ini- tanggamu. Mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan. Lah niki no. Niku kathah pertanyaan ngoten niku. Nggih, Iku Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah boten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai iki. Ngeten. Entai Gus, entai Kula entai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Jog bakal, bakal. kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang Kembang setaman, saman. kembang wangi, Kembang bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih Biasanya kan sedaya, orang- sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, niku nggih, leres. untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Dalam Gratis. boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Lah wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaan dibebel. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iku lho, Jo. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, Adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon Iki lah, nggih ya bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah ya. lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki
Niki warga sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih, Gus? Lha duka. Nggih, sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun, Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Lah. Ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho. Ngoten, Gus nggih. Lho, wis tak kepingin terus sing jarene nek TV-TV bojo loro rukun sampean Semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe duwe akeh. Wis ta lah. Percuma, molakno kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah saestu. Nggih. Tak celengi sing pol wis entuk dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten Semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Lah mboten Nggih umpamane nggih, Umpama. umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lo mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, matur ngoten kula nek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha sing padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke ya gak pantes. Nah, Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho, lah ya mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes. Boten pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jenenge Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. lah dibayar ya. Wah, mesti padha wae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga Laras. panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus Nggih. kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah Nggih. napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo Matur niki napa? banget.
Nyanyi Gus. Jenengan badhe Tangane nyanyi Ibu apa Gus? jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, tira sing Jenengan kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu Jenengan pendet tarik tunai riyen. Tarik tunai. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 tenan po ora. Piye to? Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih to. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mengke Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau ndemek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula Nggih. mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Ah niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho sami. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho niki Gus. dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten nggih. saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki pamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih nggih nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur Mugi-mugi Monggo sampeyan jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor. Nggih nggih nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancene ya grapiak semana. makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng Oh, nggih. Berarti yang berdiri di di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola ya. Mas. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk. Para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Lambine lah. Pripisa kasempatan anto jadiringkang Luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun genduk Niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, Cok. nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Nggih. Palungguan wis Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya.